Mas, aku titip duit ning Sor Ember. Lah priya nek mendone ram wong duit ning Sor Ember lho. Bingung ram. Nagih penek koyo ngene ya ora iso. Mendo. Nek duwite mbok jupuk, cucianku jemuren. Yo, wis. Weh, lha kowe madaknya apa teteles kabeh? Iki lho, aku dititipi duit 15.000, malah mandak kon jemuri barang. Gusti Allah. Duit 15.000 kowe madak kon umbah-umbah. Ate ora dang pisan.